Sing rukun
do nyambut gawe. Untuk Paris ketang royong nyambut gawe. Menyang Jumbang kampunge sengon opo bolong sisa baje thank you.
sajining rayap. Kanca-kanca pangarep temanten semoga kula dereng kecekar saking sasana palenggahan manfaat ing sasana langen beksa tulung mujuripun ngilen. Amin, bui, rei, mati.
salam banget madhepe lali janjine. Oh.
udan krimis rawes rawes banyu kang tumetes hati saksi kan ku nangis wong sing tak tresnani teko ninggal lagi aku suang jroning loreku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah nutut kalbu rasa kang tak apat agawe lara dadaku liwat tembang kang tombo kang niki nandangmu yang rina wangi lewat tembang kangen aku titip tresno opo maten sliramu wis ora kroso lewat tembangan aku titip sayang terus aku mring sliramu ora bakal ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti sak tenane aku mung tansah setyo ngenteni ngenteni baline entah manis sesamu lewat tembang kangen para sa
aku bingung. Kau nan berde engkau
karo ati lungguh sluku tatang nyepuk gawe gawe kloso pandan arah ati ali-ali kripatku ningal saya kelingan ojo-ojo kono cari sekara papun den Sri Krasna pikir bingung oh Allah susah oh. Lalu mangsa lalu oh mangsa oh ya yo Dewi Jengkawuri Jengkawuri Maneman Iman Nimas Jingga Sama gitu rino ciklo maju mundur ngapia sampora cekatong kong makayu budaya luho iki sangha gitu sati besar warang kono tradisi ana ing tanah Jawa penting anak butuh
ngerti dito newangi yen wis kelakur losor dewi. Thank you.
Oh,
kuwasa eling eling kita kututan saheling bapak ibu lan keluarga ketua eling eling negarane ketua eling kabu Bunda apa?
kamu yuk.